He Abdul Qadir, Tuhan kang leuwih suka maring yang sukma jati, lawan leuwih suka maring nabi utusan, yakti Tuhan sun tingali ing paraja Baghdad. Tuhan besok kang amusti lawan sun tingali, Tuhan linggih ing mimbar serta Tuhan ing benjing, duwe pangandika ing saluhuring mimbar, sagung ingkang para wali iku sadaya. Ing isun pada takjim lan satune saking waliullah pundaking aneng soring dalemaken ing wong hali, wong iku ngagungaken Tuhan sami sawusing ngucap. Gaos ikaten kahaksing sasampune, gaos ikaten katinggalan mangkana Abdullah angling satuhune wus nyata, Syekh Abdul Qadir Jailan ing kaparaking widi lan oleh berkah. Gaos punika uning lawan cinarita sampuning mangkana anhar lami-lami us paraptang masa ning jumeneng aulia Syekh Abdul Qadir Jailan daten salaya nyatani gaos inguni mapan punika sadaya kalinggihan dening Syekh Abdul Qadir duk akumpulan lawan para aulia kalawan wong alim-alim miwa wong hasad serta
ing nalika iku Semuidin anu ngucap ing sakehing para wali satuhune pada saking para aulia aneng dalemaken sikil iku sadaya pundaking kang para wali mangka sagunging para wali sadaya sarjutan miwal kapte amin tuh pada sakawehing waliullah ngagungakan Semuhidin tuh aulia kang linangkung paribadi jinaritakeun mali anak sako angulang sang ngaji nata ing Baghdad mangka anak sako angutus ing desa Rumi anyala menang mari nalendra turke saparaptaning ing desa Rum anak sako mangkara jarum aningali maring anak sako mapan wus kinawaruhan anak sako yen wong alim-alim serta pasehat pira-pira kang ilmi mangkara jarum angumpulaken sakato ingkang ngaran kesin tegese punika pendeta Nasrani mangka pendeta Nasrani kina mandeka dene nalendra Rumi angadu-ngadu susuran lan anak sako pendeta Nasrani sawiji tanana ingkang munggah pulihan sakabeh kasihan ilmi yatanak sako seenihan deningan sangaji
seko mangka uslamilami nahar anak sako tumingat ing wadodya putra nira 1000 pati kang masih kanca warnane ayu leuwih anak seko kaliwat dening kasmaran tan kena nada guling mangka anak sako matur ing Sri Nalendra aneda maring sang putri kinarya garwa ange Sri Narpati tenayun ayun duwe mantu anak sako sehingga ang lebete agama Nasrani mangka naksako rehira kaliwat perakti dodya puara ang laabati Nasrani